Halo guys, iki aku arep mangan mie ya guys ya. Iki sowi aku gak ke video soalnya aku mari mlebu rumah sakit guys. Nah iki mie urung tak buka guys, jerone koyo apa aku urung ya guys ya. Nah oke, tak buka sih guys. Iki adalah mie gacoan guys, aku tak suku iki mau. Nah enek gosongnya guys. Tara, iki aku tuku mie gacuan iki sumpite. Tak ngombe sik, guys. Bismillahirrahmanirrahim. Video ini kok koyo memutih gitu, gak jelas yo guys yo. Diurap-urap sih sambelnya guys. Minyaknya luar biasa. Kimine tak kayak gini aja soalnya minyaknya wakeh. Sih kita wali eh. Oke guys, bismillahirrahmanirrahim. Melempem. Paling favorit guys ini. Mergo kroso urange iku kroso. Urange iku gak pelit, guys. Pedes guys. Tadi ini maksudnya tak tuku iku kan macem-macem enek mie. Pokoknya salah si jenis mie gacuan jenenge guys. Ya iku maksudnya tak tuku guys. Enek mie hompimpa. Pedes. Pangsite kesukaan. Sayang sekali melempem guys. Enggak melempem, keres-keres oh enak. Jerone ku oh enak pokoknya. Sek. Mie enak guys, porsinya porsi pas lek kanggone wong sing mangane akeh iku ya kurang wareg, tapi lek kanggone wong sing mangane biasa ya wareg guys. Pemene ditambah pangsite regane nek piro mang lek nang Shopee Food, aku tukune mesti nang Shopee Food ya guys ya, soalnya apa lek merono antri guys.
Jadi nih gacuan niku neng kene daerah Rungkut, daerah Andi ku jalan IR Soekarno iku, guys. Beda-beda motor kepek mesti. Sambeling lumpuk. Perpaduan gurih rada lagi saiki. Karo pedes. Dadi lagi ini orang nek, guys. Pas ngono lho, guys. Nah, buat kalian sing urung iso nggae sumpit, misale nomor siji iki, guys, ujungnya iki lho. Iki kudu padha, aja ngene. Ngene ya gak iso, guys, ge nyumpit nang. Terus iki dimainkan iki. Aku ya ora patek pinter, tapi yo pokoke iso kejapit ngono lah. Enak, guys, cuma lek kanggoku minyak iku kakek enak. Soalnya neng isore iku minyak iku koyo ketok minyak makan emang tak sisih no, guys. Enggak tak kocok ini nih jundil. Main guys, pedes sih, guys. Keren-keren lombok ini, guys, tambah wakil. Kita mbok nih. Teting.
Alhamdulillah ya Allah. War guys. Oke guys. Sing kurung subscribe, subscribe ya guys. Oke guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.